diaturaken sugeng rawuh dumateng kesenian Bandengan Putra Rukun Budoyo. Support tim Mafia Banteng, pasukan hitam lan pemuda hurik. Nembang niki spesial saking NH Pitstur Entertainment. Surabaya. Iki lho Putra Rukun Budaya. Yuk, tarik. Ana cerita jane Putra Surabaya. Aturaken sugeng rawuh dumateng kesenian Bandengan Putra Rukun Budoyo. Support tim Mafia Banteng, pasukan hitam lan pemuda hurik. Nembang niki spesial saking NH Pitstur Entertainment.
nang Surabaya. Iki lho putra rukun budaya. Yuk, tarik. Ana crito jrone kutha Surabaya. Kesenian Pandengan Putra Rukun Budoyo. Support.